Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Alhamdulillah wa syukurillah. Ala jami nikmatillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Semoga kita semua selalu dalam rahmat Allah, diberi kemudahan anggon awak dewi nang Allah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Fayam bagi lan walan sayukjo ayu adana ing yento ayu adina ing yento diadani sopo iblis to setan adana sholati koyo adane waktu sholat. Jadi Musonab sendiri menceritakan kebenaran kitab iki menyarankan ono diwerohi utawa ditemoni iblis utawa setan dikon mengumandangkan adzan sing andane mau persis koyo adane salat lima waktu. Faqad rawaina fi sahihil Muslim an Sa'al bin Abi Shalih annahu qala. Jadi diriwayatkan lagi dari Sahih Muslim saking sahabat Sa'al bin Abi Shalih annahu qala, satemene Syekh Sahel kola iku ngendika sapa Syekh Sahel mang. Arsalani ngutus ni ingsun sapa abi bapak ingsun ila Bani Harisah maring Bani Harisah. Wa ma'i lan iku sedetane ingsun gulamun utawi punakawan utawa teman. Lana keduwene kita. Auso hibun utawa kanca lana keduwene kita. Di suatu ketika Syekh Sahel iku cerita nek tau dikon bapake renggone Bani Harisah. Lepas dikon niku piyambake apa ngejak kanca siji utawa sahabat dijak ngancani. Fanadahu mongko undang-undang ing gulam munadin sapa wong kang undang-undang min khaitin sanging kebun bismihi kelawan asmane gulam. Fasrofa mongko nyedek alladhi sapa wong mak kang sertane ingsun alal khait ing atase tembok utawa kebun mau. Falam yaro mongko ora ningali sapa alladhi sayan ing suwiji-wiji. Bareng perjalanan ceritane mau kan lunga ngejak kanca ringgone Bani Harisah. Landuk dalan niku wong jenenge jaman biyen niku perjalanan utawa dalan-dalan urung usum dimal, urung usum lampu kaya saiki. Mungkin ya peteng. Bareng liwat kebunan niku ana sing ngundang-undang jenenge. Dadi jenenge iku diundang pamane jenenge Salman pamane. Diundang Man Salman. Ring undang-undang cwetha terus. Pas lewat kebunan niku ana sing undang-undang jenenge, lan bareng diparani fasrofa alladhi mai. Bareng krungu swara mau kan kancane iku langsung luru swara mau ditiliki. Mau arake kok kene. Bareng digoleki ora ana sapa-sapa. Pada kartu mongko nutur sapa ingsun dalika ing mangkono-mangkono nidak mau li abi maring bapak ingsun. Bareng mulai perjalanan apa Bani Harisah mau, aku terus cerita karo bapakku. Ceritano bapake mau dalan diundang-undang mau tiba ora ana wonge. Pakola mongko ngendika sapa abi. Lau syaratu lamun ngerti sapa ingsun annaka satemene sira talqiya iku tetemu hada ing iki kinita lam arsaluka mongko ora bakal ngakon utawa ngutus sapa ingsun ka ing sira. Umpama iki jawabane bapake mau bareng diceritani anake nek dalan diceluk-celuk karo bangsa demit. Umpama aku mau ngerti nek awakmu bakal diundang-undang mah cara bangsa demit mau ngerti ora takon. Ngerti ora takon ringgone Bani Harisah.
Walakin lan tetapine ida samita nalikane krungu sapa sira sautan ing swara fanada mongko adano sapa sira bisolati kelawan adane salat. Tapi pamane kok iki terusane bapake Moga aku ngerti awakmu ditemoni ngono ku ya ora takon ngono cara Jawane ngono. Tapi nek pamane kok awakmu lunga-lunga pamane ring ndi kok ono model-model ngono neh maksudnya diundang-undang ora ono wonge ngerti jenengmu tapi digoleki ra ono. Fana dabis salat. Andano koyo andane salat. Dikon andan. Nek ketua ditemoni bangsa-bangsa ngono kuwi ndang andano diandani. Fa inni mongko sak temene ingsun iki bapake mau sami tu iku krungu sapa ingsun Abu Hurairah ing Abu Hurairah annahu radhiyallahu anhu yuhaddisu iku nyritakake an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane inna syaitana satamna syaitan idza nudiya iku nalikane den azani bis sholati kelawan salat kaya andane salat adbaro mengko mungkur sapa syaitan. Pesane bapake mau ring ngene Sahel. Dadi pamane kok lunga-lunga neh kok krungu model-model ngene iku ditemoni setan dirutu setan. Andano kaya andane salat ndang andane sing banter nisan lah. Mergo aku tau krungu Abu Hurairah iku tau cerita. Abu Hurairah tau mireng konggone Kanjeng Nabi, pesene Kanjeng Nabi. Nek setan iku nek diandani iku biasane melayu. Dene setan krungu adzan iku biasane melayu ngendikane Kanjeng Nabi. Abu Hurairah sing krungu terus saka bapake Sahel niku di warwi utawa di ngerteni Abu Hurairah. Jadi sanate kuat lah. Di kok Kanjeng Nabi kok Abu Hurairah ampun kring ngene bapake Sahel. Ngendikane Kanjeng Nabi ngoten. Dadi ono diri itu setan ditemoni setan utawa iku nganggo andan ya iso. Setane mlayu. Mulane kadang nek ana wong kesurupan pas nggone tempat-tempat angker utawa piye sing ora tau dijamah wong kon ngandani. Diadani sik. Gawe omah ya ngoten sampeyan nek pamane pertama kali gawe omah iki ngendikane Yai. Gawe omah pertama kali mlebu omah niku biasane kon ngandani. Jadi sebelum nganyari omah sampai pas nganyari mlebu pertama kali wis omah dadi lah ya. Jadi awal kali mau masuk rumah ape dinggoni ngono. Ku sampean sing pertama kali ape nggoni pamane sampean dadi kepala keluarga. Anake bojone aja mlebu sik. Sing mlebu sampean sik diandani. Ngadan sing buanter. Termasuk pesene Yai. Iku kanggo yo ngene iki ben ora diridu model-model ngene iki mergo kadang omah anyar kan kadang tempuh tanah sing kurang apik mungkin tanahe panggonane makhluk-makhluk sing ngono kuwi. Ku diandani. Diandani apa meneh wonge sing apa duwe omah sregep wiridan sing bangsa-bangsa ngene iki biasane yo ora kerasan. Ku ngalah dewi-dewi. Gitu saja. Intine mau ditemoni bangsa-bangsa ngono musuh jin bangsa setan diandani. Andane koyo andane salat. Itu saja Al-Fatihah.